Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ilmu yang barokah, rezeki yang barokah, dan panjang umur yang barokah. Para muhibin Kiai Haji Abdul Rahman Al-Kausar, rohimakumullah. Dalam acara pengajian umum terbaru Gus Kausar di Tahun Baru Islam 1445 Hijriah, alhamdulillah Gus Kausar bisa hadir dan memberikan mauidhah hasanahnya. Di awal pengajiannya, Gus Kausar menjelaskan betapa padatnya jadwal beliau dan Gus Fahim, sehingga datang ke lokasi yang ada di Ngawi, agak terlambat. Lantas bagaimana? Dan apa saja muatan isi tausiah dari Gus Kausar? Kita dengarkan dan saksikan saja tayangannya berikut ini. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah man istafahu wa jtabahu wa akhtarahu linubuwati wa risalah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'da la hawla wa la quwata illa billah Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri yafqahu qawli. Para kiai, para bini sepuh, para alim sedaya keluarga saking Mbah Yai nyapo aku. Anu Gus diaturi siap-siap acarane Mbak Udah. Halah mbok rondo wis. Mesakaken. Lari-lari niku lho. Mesakaken. Anu konferensi, kalau kita seiling kalih dawuh Gus Wahyu mau nika. Ya artose sami ngoten lho. Oh iya konferensi. Ana konferensi iki. Anak rapat yang mau induk, matur gak iso aku. Nggih. Mikir. Semanten niku kemutan wa syawirhum fil amr, rembukan sik. Ngebel Gus Wahim kula. Pripun niku jadwale awake dhewe? Cek Mbah Yai rawuh gak konferensi. Nek gak rawuh budal bahaya aku niku. Mas tekne Mbah Yai rawuh kok gak sampai jam piro tenan. Kita baru dapat jawaban sekitar jam 9 lebih sedikit. Mbah Yai mboten saged rawuh konferensi. Bisi malih kali lari-lari. Niki Gus Wahim sampun siap berangkat bae. Aduh iki. Berangkat tenan kabeh ndonga nggih. Wis aduh desa. Wis pokoke jan gak menjanjikan. Ndonga muga-muga kewengen wong-wong wis do kondur. Ngono. Nggih lagi ngoten. Nggih ndonga niku kan mboten mesti dijabahi kalih pangeran. Wong pengen niku bagus. Tapi harus sadar di saat yang sama bahwa tidak semua keinginan kemudian bisa kita capai. Karena kama qala Iwan Fals radhiyallahu taala anhu, keinginan adalah sumber penderitaan. Nah, sama ini kakean karep, kakean pengen, itu bahaya. Bahaya, ciri Iwan Fals, dan itu cocok. Awake dhewe iku ojo gampang pengen. Lan kula dugi mriki alhamdulillah disuguhi jambu. Oh, enak banget langsung sumbut ya aku. Kula ringan kok, Pak. Kula niku ringan banget kula wis teko kene ana jambu, wis cocok iki. Kok malah disebut ambek MC-ne kondang munggah. Aku ya menawarkan diri. Pak iki wis bengi, piye nek mangan jambu ae wong-wong ndang didongani ndang buyar aku.
Alah ampun to Gus, sekedhik-sekedhik. Wong ngomong kok sithik. Piye kuwi? Tapi mugi-mugi kados wau dipun dawuhaken Gus Wahim, betapa pentingnya, betapa menunggunya, betapa menantinya. Jenengan ngenteni kita ngeten iki, itu sudah sangat bikin panik. Apalagi kayak tadi didawuhkan oleh Gus Wahim, beliau-beliau yang selalu menantikan doa-doa kita, orang tua kita, kakek nenek moyang kita, yang selalu menantikan amal-amal baik kita, termasuk di dalamnya adalah doa-doa kita. Kita selalu doakan Gus Wahim, yantadhiru fihi da'watan talhaquhu fa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha. Muga-muga awake dhewe kabeh kami Allah taala ditakdirno dadi anak-anak sing bekti nang wong tuwa, dadi anak-anak sing dianggap minal abrar, yakni golongane wong-wong sing berbakti kepada orang tua. Al-abrar, Pak, berulang kali al-abrar itu disebut dalam Al-Quran. Innal abrar lafi na'im, itu 2 kali kalau enggak salah. Kemudian wa tawaffana ma'al abrar, betapa Mbah Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diberi ajaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam sekian banyak doanya, diantaranya adalah wa tawaffana ma'al abrar. Al abrar niku anu Pak, kula niku mboten adus tangi turu niki mek iling-ilingan mawon nggih Pak. Sailing kula al abrar niku dawuh Sayyidina Abdullah ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma. Ibnu Umar iku anake Pak Umar. Dawuh Ibnu Umar, wa innama sammahumul abrar li'annahum barru al aba wal abna. Kenapa Allah menyebut mereka al abrar? Artinya baru bisa masuk kategori abrar ketika mereka itu berbuat baik kepada orang tuanya dan juga anak-anaknya. Jadi wong bir iku, wong bekti iku ora mek nang wong tuwa tok. Tapi nalika jenengan dadi wong tuwa iku kudu apik nang anak, kudu apik nang anak. Saimut kula, bagaimana cara kita berbakti kepada orang tua kita? Misalnya beliau masih hidup, ya kita selalu berusaha ngeladeni kanthi sae. Lamun gitu. Tenang apa santai mawon. Awake dhewe wong NU, Pak. Wong NU itu dalam kondisi apapun bahagia. Kadang-kadang kita ini dicemooh karena di setiap perkumpulan kita, pertemuan kita, apa iku NU iku? NU iku ngaji kok gak ngaji guyon tok, ngakak-ngakak tok, seneng-seneng tok. Lah pancen wong Islam iku ditugasi seneng kok. Dan memang bahagia itu penting loh Pak. Piye sampeyan? Ngakak itu kadang-kadang ya penting. Pengajian model apa itu kok hanya tertawa dan kemudian ditutup dengan makan-makan lho piye to? Bapak jan dawuh Kanjeng Nabi ngono kuwi ya. Intermezzo nih. Tapi senajan intermezzo iku nek ngomong santri tetep duwe dalil lho. Inna min khiyari ummati, ini dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna min khiyari ummati qauman yatahakuna min saati rahmatillah. Udah gitu, gitu betul ya. Inna min khiyari ummati qauman yadhakuna min saati rahmatillah. Di antara umat-umat pilihan Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah sebuah kaum, sebuah komunitas, sebuah kelompok yang selalu tertawa terbahak-bahak, yadhakuna jahra min saati rahmatillah. Saking yakine angger guyu mesti ngowakak, saking yakine jembare rahmate Allah. Stok wong NU duwe dalil, tenang ae ora usah khawatir kowe. Kowe arep ngakak, kowe arep nyapo panggah duwe dalil. Tapi permasalahannya nek diterusne ya rada bahaya. Tapi wa yabquna sirra min khaufi adzabillah.
Cuma dalam kondisi-kondisi tertentu, pas nalika dhewe, nalika mujahadah, nalika wiridan, nangis tenan ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Dhewe guyu. Lah kowe dhewe kok ngguyu. Nah iki. Kowe mesti obat muntek, Pak. Wa yabquna sirra min khaufi adzabillah. Di momen-momen tertentu dia ingat betapa bahayanya, betapa mengerikannya azab Allah Subhanahu wa taala, njur nangis. Lha nggih, Pak. Ya pancen ngoten niku dawuh Kanjeng Nabi. Makane wong iku kudu belajar husnudzon nang wong liya. Orang itu harus selalu belajar untuk memiliki prasangka baik pada orang lain. Ojo gampang salah faham, ojo gampang hasud. Karena kita itu tidak pernah tahu sebetulnya orang ini punya kapasitas apa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mergo niku terusane hadis menika abdanuhum fil ardi tapi wa qulubuhum fis sama. Secara fisik mereka yang ngopi-ngopi bareng kita, tapi atine iki wis tekan langit, Pak. Atine iki sing diilingi mek zat yang ada di langit. Artinya yo hal-hal yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala. Arwahuhum fid dunya tapi wa uguluhum fil malail a'la. Mungkin nyawane pancen jek nemplek, tapi otaknya itu yang selalu diingat adalah al malail a'la, ponto-ponto sing mulya sing ana ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Yo malaikat-malaikat sing cara ngopi, cara bal-balan niku ning langit ngono, Pak. Iku pikirane ngono kuwi. Wis balikne ngomongne abrar. Iku bakal intermezzo gara-gara kowe ngakak lho. Kak golekno dalil, tenang ae. Kowe wis arep ngguyu kak dalil, kowe arep nangis kak golekno dalil. Awakmu arep koyo dhewe Gus Wahim moro-moro ngguyu pas dhewe kak golekno dalil. Panggah siap tok awake dhewe. Panggah siap tok ae. Wangsul malih betapa pentingnya kita ini benar-benar menjadi anak yang berbakti. Muga-muga awake dhewe ditakdir ngoten niku. Cuman kula niku sing rada berat adalah ketika Gus Wahim mulai ndawuhne bagaimana cara kita mencetak, memiliki generasi-generasi yang baik, memiliki keturunan-keturunan yang baik. Nah, sedangkan orang wong tuane kaya awake dhewe terus moro-moro ndonga Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun Rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah. Kemudian kita tidak mengaca kita itu siapa, awake dhewe iki kaya apa kelakuane, awake dhewe. Di antara cara anak berbakti, ngeten-ngeten, mboten kok di antara cara anak berbakti. Kula tasih emut dawuh Kanjeng Nabi, ainu ala auladikum albirra. Niku dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ainu ala auladikum birrakum. Ada beberapa riwayat ngoten niku. Ada beberapa riwayat albirra. Kita sebagai orang tua itu harus memfasilitasi nulung anak supaya anak itu dilalah dadi anak sing bekti. Saemut kula niki iling-ilingan mawon nggih. Iling-ilingane santri tangi turu. Ben aku ngerti betapa ngerinya seorang santri. Santri tangi turu tok iku lumayan. Saemut kula di beberapa syarah hadis itu dikatakan bahwa cara i'anatil aulad
ilal birri itu adalah memastikan kelakuan kita itu baik. Itu baik. Artinya apa? Artinya suatu lamagana walid harian orang tuanya. Innal usul menika alaiha yang butuh syajar. Karena pohon itu selalu menyesuaikan apa namanya? Iki lho Pak, apa jenenge? Pangi lho Pak. Ranting itu akan selalu menyesuaikan akarnya, akan selalu menyesuaikan akarnya. Artinya nek jenengan pengen anak sing apik ya harus kita mulai dari diri kita, Pak. Ku anfusakum wa ahlikum naro. Wikayah anin nar itu pertama kali kita dulu, Pak. Ibda binafsik summa biman taul. Kalau mau baik ya jenengan harus baik dulu. Jenengan pengen beten anak jenengan jamaah, sregep ngaji, sregep sekolah, sregep sinau. Nuwun sewu, awake dhewe sregep jamaah Pak. Yo ngaku lho Pak, penak-penakan lho wis bengi lho iki ya. Iki lho wis bengi, aja aneh-aneh awakmu iki. Lek takoki cak-cekno lho, Le, iki Jumat lho, wis setengah 12 nang budal. Bapake, "Bu, aku mau pesen kopi kok sawit." Bapake jek toto-toto ngopi. Tapi gaya-gayanan nyeneni anake supaya ndang budal. Sinau, aja ndelok TV. Sinau, HP-ne dekek. Bapake panggah, lek ngomong itu ya dolanan HP. HP-ne dekek aja aneh-aneh. Apa-apaan. Innal usul 'alaiha yang butuh syajar. Contoh yang baiklah lisanul hal antaku min lisanil maqal. Lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Bapak kula nek dalil menggunakan riwayat lisanul hal afsahu min lisanil maqal, paman kula nek dalil lisanul hal antaku min lisanil maqal. Penak ndek guru niku ngeten iki, gak patek matlaah ngrungokne tok. Lah permasalahane awakmu ki guru wis ora patek duwe. Ya ta? Matlaah yo malah bingung. Sekali diceritani dangling. Tapi gak apa-apa, bener itu. Aku cocok itu. Sing penting sampean masih memiliki ketertarikan untuk menjadi pribadi yang lebih baik daripada yang sudah-sudah. Itu bagus itu. Nggih. Sampean duwe demen kabeh kiai-kiai, duwe demen kabeh pesantren. Itu luar biasa sudah. Bagade kenapa kemudian kami selalu kampanye, selalu meminta jenengan-jenengan nek tasik koyok kula, kalau masih kayak saya, kayaknya tidak punya satu karakter baik untuk layak ditiru anak-anak kita, sebaiknya tolong anak-anak itu dikirimkan ke pondok pesantren. Jenengan celakakan kali kiai-kiai. Lek kula pancen sadar, Pak. Lho kula sadar, kula santai mawon. Kula mboten napa-napa. Kula pancen sadar banget bahwa saya tidak memiliki kapasitas, tidak memiliki kemampuan untuk kemudian mampu memberikan uswah hasanah bagi anak-anak saya. Mangane anak kula niku nek teng omah kak ken nyonto paman-pamane, kak ken nyonto mbah-mbahe, nek pas wayah ngaji iki langsung kak uncalno nang pondok, Pak. Aja sampai anakku kemudian yang menjadi acuan adalah bapaknya. Bahaya. Bahaya tenan. Kula lho nggih saestu, nggih sadar diriku penting lho, Pak. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Jangan sekali-kali sok-sokan kenal dengan Allah Subhanahu wa taala sebelum kita belum mampu metani kelemahan kita sendiri. Kita ini metani kelemahan teman kita itu mudah. Jangan lungguh 5 menit saeneke kelemahane kancamu. Konangan kabeh. Koncoi kebusukannya apa saja, jenengan wis niteni kabeh. Kan ono to kanca iku modele WA isu-isu. Ayo ngopi. Padahal sepanjang panjenengan berteman, bocah gak tahu ngopi kok dhek sembayari gak tahu. Tapi itu adalah teman yang sangat baik. Karena tanpa orang-orang seperti itu ngopi jenengan sepi.
Kudu mbok hargai, kanca model ngono iku kudu mbok hargai tenan. Dan mungkin teman seperti itulah yang kemudian mengingatkan jenengan karena nganggurnya, engko bengi ngaji lho ana Gus Kausar, ana Gus Fahim. Kanca-kanca semodel ngono kuwi gak tau bayari ngono kuwi. Artinya jenengan jangan sampai kemudian punya perasaan bahwa ada loh makhluk Allah Ta'ala yang tidak ada manfaatnya. Gak ono Pak, termasuk sing nyerimpeti model gini mau. Ono Pak manfaatnya, bagus ya. Pangsul malih. Kula wau nembe lenggah ten mriki Gus Wahim dawuh-dawuh. Kula niku mirengaken dawuh Gus Wahim terus batin. Sok nek aku mati. Lah sing ngaholi sapa? Aku ya malah wedi. Aku kangelan, kesel-kesel, wayahe penak-penak nggletak biayaan tekan Ngawi. Gek ternyata mek ijole jambu. Bahasan aku mati, gak ono sing ngeholi, gak ono sing dongane. Padahal dawuh Kanjeng Nabi, ummati ummatun marhumah. Yadkhulu kuburaha bidunubiha wa yahruju minha la dunuba 'alaiha. Yumahhasu bistighfaril mu'minina laha. Umat saya itu adalah umat yang memang disayang Tuhan, disayang Allah Subhanahu wa taala. Dia masuk kubur itu dengan penuh dosa. Lah itu kan kita itu. Itu kan awake dhewe to, Pak. Awake dhewe mati nggo apa jajal? Alah aja gaya-gayanan kowe. Aku lho sing setengah kiai rada yakin nek jelas sanguku iki dosa. Tapi ternyata dari Kanjeng Nabi, ketika kita masuk kubur dengan penuh dosa, kita keluar dari kubur sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku blas gak ono dosa. Sebabnya yumahhasu bistighfaril mu'minina laha. Dosa-dosa kita itu sudah dihapus oleh Allah mergo akeh wong sing njaluk ning ngapura. Ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum, lebu kabeh. Ya kaya ngeten iki to, Mbah Yai Abdul Qahar, Mbah Kiai Zainuddin, Mbah Kiai Arbai. Sendungane sakmene akeh, Pak. Lah itu sadhe mati terus NU entek no piye? Kayak sing percaya hadis-hadis model ngene iki wong NU tok, Gak ono sendungane. Hatam tenan. Ono umat Kanjeng Nabi mak bedunduk. Apa ya bahasane? Metu lho kok kuburane lho, apa jenenge mak bedungul ngono lho, apa lek ngarani gak paham bahasane. Ya pokoknya metu ke kuburan ngono iki lho. Kok jik ono dosane, iku berarti NU wis entek yo. Selama NU jik jaya gak mungkin yo. Jelas umat Mbah Kanjeng Nabi mbuh NU mbuh ora kabeh padang. Sebab dongane kiai mesti Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa limasyayikhina wa jami'il muslimin wal muslimat. Mesti ngono. Elek sampai sesuk ono umat Mbah Kanjeng Nabi metu kok kuburan cik nggo dosa, berarti wong sing percaya ambek donga-donga model ngono iku wis entek. Iku mesti diawali kok Ngawi. Diawali kok Ngawi. Sing gak patek NU. Akhir-akhir itu NU. Saestu kula mbiyen ngaji teng mriki ni. Ya Allah, tau wagi sok Ngawi. Lha kula kan wong Ngawi to, kan kula pinginane teng ndi Pak? Klaten. Akan cerita, mbahku iku asline kono. Ora NU blas asline. Tapi tambah suwi tambah. Luar biasa NU nih. Muga-muga istiqomah lan muda saya. Lho saestu mbiyen ngaji ning NU. Kula ngaji teng masjid ndi iki? Ngene Mbak Utahi lho apa jenenge? Talok, masjid Talok sing ngaji wong 7 tok. Lho saestu nih tahu aku ngaji penutupan Bahsul Masail yang menjadi kebanggaan dan acuan orang NU nate digawe teng ngene Talok sing ngaji wong 7 apa wong 11 wis apik pokoke ganjil lah, innallaha witrun yuhibbul witra pokoke ya. Lho tenan, saiki wong sakmene akeh wis luar biasa banget. Tapi apapun awake dhewe ya muga-muga dhewe kabeh dosane di ngapura mbek Allah Subhanahu wa taala. Iki lho tahun baru, Pak.
Iki tahun baru. Tahun baru ini awake dhewe niku asline saiki. Sampeyan arep perayaane asline ya saiki iki lho. Sampeyan arep slametan ya asline ya saiki iki. Wulan paling istimewa mau tirakati ya saiki iki. Malah mau gawe ngumbah. Ora masalah keris, ora lek keris lumayan lah. Sing mau umbah mah gak kerismu. Sing ora muktabar belas gak ono kasihate wae. Hah? La ilaha illallah lah. Keris sing amatir banget. Urung sampai kesenggol wis modot jere. Keris tolol. Iku apik banget Pak awake dhewe. Ayolah kita memperbaiki. Mergo gini lho Pak. Gara-gara Gus Wahim, aku jan gregetem nek Gus Wahim nyapuk ngomongne mati lho, pegel. Wong mati lho Pak, mati lho. Qati'ul ladzat. Hazimul ladzat. Pemutus semua kenikmatan, mati Pak. Sampeyan nyelengi model piye, sampeyan kerja wis luar biasa. Kok moro-moro mati. Diporak bojomu, bar kuwi bojomu dilamar wong. La ilaha illallah. Mati bahaya tenan. Bakane dawuh ya muga-muga awake dhewe kabeh gak duwe dosa jariah. Lho tenan dosa jariah bahaya tenan, Pak. Al-wail liman mata wa yabqa dhunubuh. Kan ngene asline, tuba liman mata wa matat dhunubuh. Tapi al-wail wal wail iku liman mata wa tabqa dhunubuh. Keberuntungan, kesuksesan sejati adalah ketika kita meninggal dan kemudian dosa kita terputus. Dosa kita terputus. Iku wong bejo tenan, Pak. Bejo-bejone wong bejo iku mati, dosane awake dhewe bar. Sial iku awake dhewe mati, awake dhewe jek duwe dosa jariah. Sampeyan tahu yasinan gak? Nate nggih? Pun nate yasinan sampean kan pun mulai NU. Wah iku malah ono kopiah malah tulisan wis NU. Nah, sing NU kan kopiah tok ya. Ya padha kabeh. Aku nyapa takoki wong, Gus, jenengan kok mboten ate Gus ngagem klambi takwa. Aku yo wedi sing mlebu surga klambiku tok. Sing selamat mek klambiku tok. Padha duwe HP isine kitab Quran, hadis buarang kali diiseni. Wediku kok sing dileboni surga mek HP-ne tok. Menungsane mancep. Padha mek wong NU, gua ya kayanan. NU tulis gua di Nahdlatul Ulama. Gua ya kaya ning kene ning sae Nahdlatul Ulama. Mari dadi wong NU pikirane sae. Gak duwe aku gak duwe tapi ya winginane dikei seragam saka PWNU, dikei seragam tulisi Nahdlatul Ulama. Aku wis gak gawe lah. Ya ben koyo kanca-kancane. Gen ketok NU. Muhammadinu. Setengah Muhammadiyah, setengah NU. Artinya setengah Muhammadiyah itu ya pancen umat Gusti Muhammad tenan. Muhammadiyah itu mau apa? Terus santri-santri ini masayih tenan. Maksudnya ngono lho Muhammadinu itu. Aku mau cerita apa? Mati. Wong kok mati. Sama yasinan mesti tau krungu inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Inna nahnu nuhyil mauta. Inna saktenane ingsun Allah iku nahnu tegese ingsun iku nuhyi bakal nguripake sapa ingsun al mauta ing wong kang padha mati. Wa naktubu ma qaddamu. Wa naktubu lan nyatet sapa ingsun merekam dengan baik ma ing barang qaddamu kang dinginake sapa al mauta ing ma. Semua yang kita lakukan semua tercatat dengan baik. Wa atharahum lan pira-pira labete mauta. Wa atharahum lan pira-pira labete mauta. Al asar iku cara tafsir Jalalain iku singkat mek ngene tok. Al asar iku ma ustunna ba'dahum. Sesuatu hal, perilaku, kelakuan, amal yang kemudian menjadi inspirasi banyak orang dan diteruskan ketika dia sudah meninggal.
Misalnya mbiyen pertama kali neng Ngawi ku sapa sing ngadakne manakipan, ngadakne maulidan, ngadakne tahlilan, ngadakne yasinan, berjanjian dan lain sebagainya. Iku saiki mungkin beliau-beliau iku wis sedo, wis dipundhut mbek Allah Subhanahu wa taala. Tapi kapanpun ada pertemuan-pertemuan kumpul-kumpul semodel ngono, beliau-beliau pasti akan mendapatkan kiriman pahalanya. Iku asar, Pak. Biyen nang Ngawi gak ana wong dolanan otok. Gak ana wong dolanan kertu, gak ana wong judi. Pertama kali wong otok, wong keplek. Kok saiki wis modar? Iku tenang ae. Dosane gak mok pek tok. Iku mesti selalu ditransfer kepada mereka yang memberi contoh pertama kali. Lho iku pancen ngono kuwi. Iku koyo MLM ngono lho. Pancen ngono kuwi. Man sanata sunatan hasanatan kan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Dibalikkan padha wae, Pak. Dibalikkan padha wae. Sama saja. Bagade beberapa tafsir yang lain mengatakan iku imma hasanah wa imma sayyi'ah. Hasanah itu contohnya ka ilmin allamu wa habisin waqafu. Kados wau-dipun dawuhaken Gus Wahim bau. Ka ilmin allamu, ada ilmun sing yuntafa'u bi. Ada ilmu yang kemudian dipelajari, diamalkan oleh generasi berikutnya. Atau wahabisin waqafu, wahabisin waqafu. Kados wau dawuh Gus Wahim, apa mau urunan apa jenenge? Semen. Ya Pak, urunan semen, urunan wesi, urunan donga khas NU. Allah dibangun kantor NU tuh, ya semoga-moga lancar ya lah. Bagus, bagus. Mental ini jangan dihilangkan. Ini NU banget, apa? Bolo-bolo kelompok atau jamiah yang lain gawe kantor luar biasa cepatnya, luar biasa hebatnya. Awake dhewe memang penuh kesabaran dan itu penuh pahala. Paham ya? Gawe kantor MWC sing mek sak lantai 3 tahun nembe pembukaan. Padahal itu mungkin 2 tahun sebelum 3 tahun kuwi iku peletakan batu pertama. Bagus, itu proses. Selama proses itu berjalan betapa banyak pahala kita. Ada kesabaran di sana, ada doa di sana, ada ikhtiar di sana, luar biasa. Nek kelompok-kelompok lain di luar NU kecepetan dungane mepet iku, gak bagus iku. Wis to ngene tok ae. Teruskan begini saja ndak apa-apa. Apik iku. Lah tenan, Pak. Tenan iku. Dan betapa banyaknya kita ngasih kesempatan orang untuk berbuat amal. Ya, Pak, ya. Jajal kelompok-kelompok liya pengen gawe masjid sakdek saknyet. Perencanaan, pembangunan langsung selesai peresmian. Gak ono kesempatan wong liya tinggi amal. Jajal awake dhewe gawe umplung, gawe kotak, gawe proposal. Berapa banyak amal yang kita lakukan, maju ning pinggir dalan panas-panas. Pak, sedekah Pak, jariah Pak, wes akeh Pak. Ganjarane wis to, NU ae panggan, wis to, tenang ae. Tenang ae, wis bagus iku. Lestarikan saja, enggak apa-apa. Lestarikan. Ya nyatane wong ngono mok tepoki. Kita oleh bodoh pengen tapi gak apa-apa, tenang, gak apa-apa. Malah bagus. Kula tasih emut nalika Khole Gus Wasik pertama. Nalika Khole Gus Wasik pertama niku sing dawuh-dawuh kakak kula almarhum Kiai Hakim. Ndawuhaken akeh-akeh ahli swarga iku wong bodoh-bodoh. Inna aksara ahli jannah al-bulhu. Akeh-akeh wong ahli swarga wong bodoh-bodoh. Kita mlebu neh, tenang ae. Tenang, sto. Tetaplah bodoh untuk kemudian menuju surga dengan tenang ya. Lah. La yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun. Ora padha, Pak. Lek kiai ku bahaya tenan, wong alim iki bahaya tenan. Hisabe double-double, penak dadi wong bodoh. Arep dihisab, ya Allah, lha kula mboten ngertos sing ngoten niku mboten pareng. Kok badhe jenengan hisab bareng mboten ngerti lho kula jenengan hisab. Gek nyawang. Ndelok wajah awake dhewe tok pengiran wis 11 walah. Wis cilik ireng pesek.
ning donya wis kahanane kaya ngono. Mosok ning akhirat mlebu neraka. Dadi obong-obong neraka ya kamu ndak panas. Akhirnya dengan sangat terpaksa digelundung ning surga. Allahumma amin. Glundung-glundung lah mlebu surga. Daripada gayane terbang terjun payung tapi ning neraka. Tenan Pak, mlebu neraka iku terbang Pak. Makanya nek ana wong golek kejadukan pengen miber, apa latihan mlebu neraka apa piye? Lah, tenan. Apa jembatane surga, jembatane Sirat al-Mustaqim, jembatan niku sampai tekan neraka. Iku cara awakmu nyeblok, iku 70 tahun paling enggak. Lah lek kowe saiki belajar miber, kowe arep latihan rono. Ampuh men wae. Wes tau penak santai-santai ngene iki ae. Glundung-glundung lah pokok tekan. Sekono kowe aja goblok-goblok kowe. Aku mau nyeritane apa sampe lali ya. Sampe gara-gara awakmu lho, jan gak menginspirasi blas. Iya, lagi ngeten niku, pancen ngeten niku. Nyeritane apa aku mau ya Allah, ya Rabbi ya Karim. Ini Abu Umin hauli wa quwwati la hauli wa quwwati fa inna la haula wala quwwata illa billahil azim. Gak mati. Wis gak mati aku. Wis gak tertarik ngomongin mati ya. Gak ngomongne ilmin yuntafa'u bihi. Mau kan ka ilmin allamu wa habisin waqafu. Maka betapa pentingnya kalau ada sesuatu yang bisa kita bantu. Aja mau anggap wakaf iku mek masjid tok. Kowe anggere nek sumbangan semua tokne dhuwitmu kanggo masjid tok. Dan itu karena terpaksa disenggol kancamu nalika ana khutbah khatib. Akeh Pak, apapun itu bisa. Contohnya koyok dalan, koyok jembatan, apapun lah itu bisa kamu wakafkan semuanya. Kamu bisa berjariah di sana. Tapi yo ono sing Allah Pak. Iki jengkak omongin iki terakhir iki dosa sing jariah. Dosa jariah. Dosa jariah itu sailengku nang kitab. Iku lek gak salah aku. Iku kaisyaati batilin wa taksisi dzulmi. Kaisyaati batilin wa taksisi dzulmi. Contone koyok nyebar barang-barang sing salah, barang-barang ngeser-ngeser cara kowe saiki, ya ta? Kowe paham kowe jangan ngawi. Kowe paham ngeser ora ya? Ngirim, ngupload barang sing jelas-jelas keliru. Yang tidak berdasar. Atau taksisi dzulmi. Taksisi dzulmi iku kudu kiai utawa pejabat sing iso. Iku nek ora patek kiai utawa ora patek pejabat gak iso kuwi. Taksisi dzulmi iku ya iso tapi pengaruhnya minim sekali. Tapi nek pejabat pengaruhnya tinggi. Misalnya dalam kepemimpinannya kebetulan dia mengambil satu kebijakan yang sangat merugikan rakyat, merugikan masyarakat, kemudian diteruskan oleh generasi berikutnya. Gawe undang-undang sing jelas-jelas nyebabi rakyatnya nelongso, rekoso, dan kemudian dia turun, bahkan pada akhirnya dia meninggal, tapi undang-undang ini masih berjalan dan diberlakukan. Iku dadi dosa jariah. Paham ya? Makanya di beberapa kitab yang lain, misalnya kayak dawe Tajuddin As-Subki, nalika ayat wa atharahum iku sailengku dhek menampilkan kata alimin wa tasnif. Mungkin itu beliau hanya menampilkan apa namanya, menampilkan sisi baiknya. Kata alimin wa tasnif, mulang utawa ngarang kitab lho, ngarang buku, ngarang tulisan-tulisan yang menginspirasi dan lain sebagainya. Nah itu
Bahkan beliau itu seingat saya menyampaikan at-tasnif niku aqwa lituli baqaihi ala mamariz zaman, bahwa tulisan kita ini pengaruhnya jauh lebih kuat karena bisa agak lama, bisa bahkan kalau bisa dikatakan secara gampang bisa sepanjang zaman. Makanya gue nulis hati-hati, hati-hati. Dawi Imam Ghazali, innal qalam iku ahadul lisanaini lil insan. Iki bocah wedok-wedok iki. Ya sing nom-nom niku. Kan tukang upload itu. Lah iya to, bapak-bapak iki arep upload apa? Ya Allah, utang kok tambah akeh gen nyapa. Gak. Innal qalam niku ahadul lisanaini lil insan. Bahwa pena, ballpoint, cara saiki yo HP-mu kuwi, uploadanmu itu, apa yang kamu upload itu adalah satu di antara dua mulut yang kita miliki. Jangan kamu anggap mulut kita itu hanya ini saja, kata Imam Ghazali. Enggak. Mergo fa innal kitabah bil qalam iku tadullu ala ibaratil lisan. Karena kita mencatat dengan ballpoint, cara saiki ngetik iku merupakan ganti daripada kita ngomong. Sampean kan nggak ngomong tapi sampean nulis. Lah ini ternyata kata Tajuddin As-Subki aqwa lituli baqai ala mamariz zaman. Karena ini bisa berlangsung lama, Pak. Makanya gue hati-hati nek ngupload apa utawa ngomentari apa, sing hati-hati kowe. Fahfadil qalam amma yajibu hifdzuhu minal lisan. HP-mu, pulpenmu, ballpointmu itu harus benar-benar kamu jaga dari apa yang wajib kamu jaga ketika kamu ngomong. Nek haram nalika mau omong nih, itu berarti haram mau tulis. Ketika ada potensi menyakiti orang lain ketika kamu ucapkan, berarti jangan sampai kamu ketik. Wa ma min katibin illa sayafna wa yubqi dahru bima katabat yadahu. Kowe bakal modar, kowe kabeh bakal mati. Ya aku awakmu kabeh lho mati mesti. Wa ma min katibin illa sayafna. Penulisnya, orang yang mengetiknya pasti mati. Tapi wa yubqi dahru bima katabat yadahu. Cuma apa yang kita tulis tidak akan pernah bisa kita tarik kembali. Wa yubqi dahru bima katabat yadahu. Fala taktub bi kaffika ghaira syai'i yasurruka fil qiyamati antarahu. Jangan sekali-kali, itu Imam Syafi'i. Imamul A'zam, ahadu a'immatil arba'ah. Fala taktub bi kaffika ghaira syai'i. Jangan sekali-kali kamu mengetik sesuatu yang kira-kira tidak membahagiakan kamu, tidak membanggakan kamu di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kowe nek sampai ngetik mek tulisannya mek ngene tok. Nek kira-kira kata-kata ini bisa membuat kamu bangga di hadapan Allah Subhanahu wa taala, tulis. Niku tulisan kula lho pangeran. Itu karya saya itu. Suwi langsung matur neng malaikat saya itu sampai gewagah ini. Ya didondomi cangkemmu ambek malaikat. Iya Pak, penting itu. Di kados Mbah Yai Abdul Qahar, Mbah Ki Arba'i, Mbah Yai yang kita kholi ini semua. Ini adalah contoh, Pak. Innamal mar'u hadisun ba'dahu. Fakun hadisan hasanan liman wa'a. Wa innamal mar'u hadisun ba'dahu. Kita ini hanya kita akhiri wis mandek aku mari mulai. Kok mulai mangan seding. Iki gak mangan gak NU iki, keblek awakmu ya. Wa innamal mar'u hadisun ba'dahu. Kita semua ini hanya akan menjadi cerita bagi orang-orang masa depan. Kita ini hanya akan menjadi sejarah anak cucu kita. Fakun hadisan hasanan liman wa'a. Tulis sejarah yang baik untuk kemudian bisa dibanggakan anak-anak kita. Kados wau dawuh Gus Wahim. Kados dawuh Gus Wahim wau. Gus Wahim kan dawuh nih, apa mau? Wa awwalu khubsil ma'i khubsu durabihi wa awwalu khubsil qaumi khubsul manakihi. Manakihi itu sapa? Manakihi itu perempuan-perempuan itu
gadis-gadis itu, pilihlah yang terbaik untuk kemudian mendapatkan keturunan terbaik. Karena Gus Sohim kan ngono, aku malah iling pancen dawuh Kanjeng Nabi, pancen ngono kuwi pas nek Kanjeng Nabi, aglil minad dain ta'ish hura, aglil minad dunub yahuna alikal maut, aglil minad daini ta'ish hura. Kemudian wangdur aina tadhu waladak fa innal irqa dassas. Kamu itu kalau punya dosa jangan banyak-banyak, tapi aja gak duwe lah, ya salah lah didik-didik, tapi aja akeh-akeh. Nyapa kok aja akeh-akeh supaya kamu gampang nek mati. Ya hun alikal maut, kamu tidak merasa beban yang berat, kamu tidak ketakutan ketika menghadapi kematian. Aglil minad dain, aklil minad dzunub yahun alikal maut, aklil minad dain ta'ishura. Kowe lek utang aja akeh-akeh, aja akeh-akeh. Angger tangga, angger dulur, angger kanca kok mau utangi, kowe metu ka omah tok masalah. Akhirnya wong malah khusuk ya ning omah, padahal saking medine wong, kok malah khusuk ya. Ora khusuk kuwi, panik. Kamu tidak bisa tenang, makanya jangan sampai terlalu banyak hutangnya. Tapi ojo gak duwe, karena ikatan pertemanan persaudaraan paling awet adalah ikatan yang dibangun dengan cara berhutang. Koncomu sing duwe utang awakmu mek 20.000 gak mungkin lali kowe. Gak mungkin lali. Kowe bedahan bareng-bareng moro-moro koncomu ketekan bensin. Sisi mana bensin ku entek. Ngisi bensin bayaran sih yo sesuk mungkin hanya 15.000 20.000, gede-gede 40.000 atau 50.000. Tapi nek sesuk cetok kowe gak ngawaki, seminggu kas cetok kowe gak ngawaki, saulan kas cetok kowe gak ngawaki, ngopedan maneh kejadian yang sama kowe ngomong podo, insyaallah sampai kiamat kowe tetap dianggap kancane. Artinya gak bakal lali maksudnya, paham gak? Dan akan ditagih di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Terakhir, fangdur aina tadhu waladak. Kowe iki mas-mas sing bagus-bagus mergo aku sulap. Sulap itu. Kan gak ketok awakmu. Bagus kuwi. Makanya aku ketok kok kene koyo gandeng awakmu. Tapi lek lampune jelas gak nyulapi. Gak lek gandeng, jelas kuwi. Gandeng kuwi mergo ngaji kuwi. Lo tenang ae kowe. Kowe masuk bentukmu saiki mbladus gak jelas ngono kuwi. Pokok selagi kowe jek gelem ngaji, kowe ngalim tenan, kowe pinter tenan, kowe kok salih tenan, mesti kowe pelan-pelan menjadi orang yang sangat ganteng. Pasti itu. Sama dulu, santri ku zaman jek dadi santri, awal elek, takokno kiai-kiai kuwi. Tapi sekali beliau berproses kemudian berkhidmah di tengah-tengah masyarakat, mesti mudah ganteng. Deloken bahaya-bahaya sepuh, kewibawaannya, keluwesane, kegantengane, mesti mudah. Semakin kowe ngalim, mudah ganteng kowe, mesti kowe. Mergo al ilmu nur. Ilmu itu cahaya, Pak. Pokoknya wes sekali tambah ngalim mesti tambah ganteng. Tenang aja, susah mikir. Makan dari Gus Wahim kudu untuk kangelan. Pokoknya kowe ngalim, kowe gak kangelan golek bojo. Wong wedok sak donya iku golek bojo iku dengan 2 syarat. Kau omongi, tenan nih rahasia. Tapi tetep kau omong nih. Yes, ben wong wedok iku sak pira hebate sak pira ayune iku syaratnya mek loro tok. Urip. Ya bener lah ya. Urip. Ya urip sembarang kali ya. Kowe nek sing mati sitok sekakele bar wis iki ya. Urip berkualitas. Urip duwe kualitas. Wis ta. Kowe arep botak, boncel, pesek lah. Maafi muskilat. Makanya bapak kula riyen nalika kula didangu bapak umur pira le? 16 tahun. Kok wis tuwek men. 16 tahun iki cara bapak kula tuwek. Kok tuwek men kowe? Bapakmu ile umur 14 tahun, saeneke kiai wis ngelamar. Umur 14 tahun iku saeneke kiai wis pengen ngepek mantu. Awakmu umur 16 tahun sitok wong ngene. Lah piye lho Pak, pancen iya lho. Pancen bapakku ya pancen kula nate didhawuhi kalih ramane
Gus Wahim, Mbah Yai Fuad, kowe iki rada sial dadi anake bapakmu. Bapakmu iki kengalimen. Lha saya setuju. Lah piye lho bapak pancen atraktif lho. Bapak kula niku habare usia 11 tahun menika pun badali Mbah Yai Jazuli beberapa waktu ngaos kitab Muslim. Sahih Muslim. Usianya 11 tahun. Aja banding niku awakmu. Tan saya atuh aku gak nutut. Paman-paman kula, Mbah Yaidin, Mbah Yai Fuad, Mbah Yai Mi, itu semuanya, Mbah Yai Munif, itu semuanya. Kita masuk bapak kula barang niku, usia 8 tahun itu sudah selesai ngaji Minhajul Qawim kambek Fathul Qorib. 8 tahun. Kowe 8 tahun nyapo? Makanya umur 14 tahun saeneke kiai wis ngelamar, nyawang anake umur piro? 16 tahun dah. Kok wis tuwa ya? Kok rene sing nglamar? Wah, langsung mulai kuwi aku langsung matel aseng tenan, ngaji sing tenan. 2 tahun langsung dugi Mbah Yai Hamid Baidawi saking langsung ngelamar aku. Tenang ae kowe. Ngaji yo sik. Ngaji yo sik. Aja kok mek barang-barang donya remeh temeh. Kowe ngaji sing tenanan, santri sing tenanan, madhep tenan kambek Mbah Yai, nderek tenan kambek Mbah Yai. Jangankan hanya seneng-seneng apa sing bisa duniawiyah, bojo sing arep mok jak sowan ning ngarsane Allah taala, sing arep mok jak mbangun rumah tangga, teko mesti. Kowe oleh gak ngetokne kengalimanmu, tapi ilmumu mesti gak gelem ndelik, Pak. Makanya kenapa beberapa hari ini, beberapa waktu ini banyak sekali orang bodoh yang kemudian mencoba untuk kemudian menampilkan sesuatu, ya karena ilmunya nggak ngangkat-ngangkat untuk menampilkan itu. Jadi awakmu santai ae. Kowe cukup ndelik ning omah tapi ngaji sing tenan, kowe ndelik ning keleke kiai tapi nyantri tenan, wis to. Masya Allah, Gus Wahim nih nggak ada khodam. Siapa jenenge? Khodam Gus Wahim lali aku jenenge. Rijal. Masya Allah, kalih niki lho napa jenenge niki? Apa ki? Miki lho. Cik rotok semu putih iki. Lah kok wingi digoleki kalih kancane. Matur Gus Wahim, Gus, Rijal dateng pundi, Gus? Anu lamaran. Padahal Masya Allah. Jan guyu tok wagu. Mesem tok salah. Ambekan dosa. Asli ning ngono. Tapi mergo nderekne kiai, ngalor ngidul nderekne kiai. Ngono cek wong kapusan ngepek mantu. La ilaha. Wis to, pokoke kowe mantep nderek kiai, paham? Mantep bismillah, pokoknya Mbah Yai kak derekno. Insyaallah barokah, insyaallah manfaat, insyaallah iso nyelametne awakmu ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih. Mugi-mugi pertemuan kita niki kados saha dipun tunggaken Gus Wahim wonten manfaat lan ginanipun. Muga-muga awake kabeh diridhoi pangeran. Kabeh dosane awake dhewe kabeh direlakno mbek pangeran, diikhlasno mbek pangeran. Wis pancen ade kelakuane kaya ngene, muga-muga disepuro mbek Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten ingkang agung. Akhiran wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan mengucap Alhamdulillahirobbil alamin, kami haturkan ucapan terima kasih sudah menonton. Semoga persembahan kami, pengajian dari Kiai Haji Abdul Rahman Al-Kausar ini, menjadi ilmu yang manfaat dan juga barokah. Dan juga semoga Gus Kausar, senantiasa diberi kesehatan dan usia yang panjang, sehingga senantiasa bisa terus maksimal mengasuh para santri Al-Falah Ploso, dan memberi kita guyonan ilmiah yang barokah. Amin ya robbal alamin wa ya mujibas sailin. Sekali lagi kami sampaikan terima kasih. Dan bagi yang belum subscribe channel kami, silahkan subscribe. Bagi yang sudah subscribe kami ucapkan, jazakumullah khairon kasiro. Akhir kata, ihdinas sirotol mustaqim, wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.